buku panjang. Asik. Mama Ican. Asik. Mama Aan. Mama Ican. Lawas jamane Oh, Pak. ora ketemu Oh iya. Rasane itu rasa pengen ketemu. Mama Ican. wong ayu Ay, kadang pengen ketemu Mama Ican. Asik. kanggo nok aan minangka putrine Bapak Sabar Mama Ican. Nokaan. senggol maning kanggo Mame Angga ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune pengen nambung pipine aduh sayang Hati tenakan. Mama Ican. Oke, wong tuane pendelewak Bapak Sabar. Kanggo mantan ente. Mama Bae Aan. amat. Aye. Kanggo Mame Alvin sing pulang Mama paren. Ican. Mas Budi Prasetya. Sing pulang paren. Mama Aan. kanggo dokaan ambane laut samudra dhuwure gunung Himalaya ora bakal nangis Apa atine kita? yen wis nyawang ning hadapan mata Maju Jaya. Kanggo sine Maju Jaya. Mama Ican. Maju Jaya. Kanggo sine Maju Jaya. Bapak Sabar mesti paling eman. Maju Jaya. bunga merwata suta aku bahagia Padahal Maju Jaya. kakang dandan seporete pengen katon gantenge Bapak Sabar. wis ketemu pengen jaluk ping pitu Mama Ican. jaluk ping pitu Maju Jaya. lawas jamane ora ketemu rajane rindu Rasa kaya kelayu duwong ayu Bapak Sabar. Maju Jaya. kakang pengen ketemu Kanggo sine Maju Jaya. terus kanggo Bapak Sabar minangka dulure pendil Bapak Sabar Kanggo wong tua dewek Bapak Sabar. Bapak Sabar Wong luwung mata. Nokaan. Mama Faisal. Kanggo sine Maju Jaya. Mama Faisal. Mama Faisal. ambane laut samudra dhuwure gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul aku hati kita yen wis nyawang ning
wis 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 karena waktune dibagi-bagi khususnya bapak panitia kabeh arep kanak